Dulur-dulur tok. Iya. Gak apa-apa. Jane wayahe adem-adem ngene. Sing nyulik-nyulik ku mulih mau. Apa win? Yuk. Nang sakset nang wat. Ya. Kari titik pokok sawaran akeh lah apa-apa lah. Nek ana. Ana entek sore mang ricik. Nggih, napa Pak De? Oh, ayahe. Ayahe, Iya. Ayah. Apa Win? Nonton wayang. Nonton wayang. Setunggal napa kalih? Setunggal. Setunggil. Monggo. Nonton wayang langsung nggih. Napa ngangge bawa? Cak mrene yo. Mrene yo. Lapa nyelok-nyelok. Diparani kok mengkurep. Ayo beno melu aku Gak gablek duwe. nonton bebarengan oleh cecer gak oleh senggolan suarane ana wayangan wayange Jawa Timur hae hae he ya Jawa Timur iki jalak ternyata budayane maneka nonton senengane ning aja beda-beda napa nih Pak Dalang Dalem. Nggih, saking senenge niku. Wilujeng Wilujeng enjang. enjang Bu Bebet Bibit. Mboten nyampe ra. Lali iki cak wayang kulite wiwit maca ngerti
lesan sarmeja ana ulane aja alokne dhewe-dhewe carane sing penting golek piye bajune jok lali sadulurane matur nuwun. Yumu bebet gak iso bubuk. Yo Pak Muratim kok nuru-uru lah ngono. Iya. Wis keturutan mah karepe. Buka ya ku luar kabeh ribete. Ya. Wis dipinangkane kabeh pamundhute. Ya. Wis anak. Wis ta pisan kas. Sampun nggih. Sapa nak? Dalang Tartok. Iya. Wah, lowar sih. Gak tau leren. Gelebek kae. Ayo nak. Loh, kalau ndaramu sing teko gong. Wah. Mang Riki. Sumyuk wong mertopo kanjarane samya pinanggih ana wingke kanjarane pinanggih wingke Ndara kula Bambang Wingsanggen ingkang prapteng Kaki Semar, ya. Padha becik pekabaran ana ing Klampi Sireng. Nggih, matur nuwun. Sami wilujeng nggih, Den Ndara Wingsanggen. Wonten punapa kok nggih janur gunung. Kok jroning Wingsanggen urip iki wis kelakon lan dina iki wis kancik kadiwasan. Titi wanci aku kudu golek kanugrahan. Rika ngerti dhewe nalika cilik aku biyen dipiara marang dewa. Kala nggih dados nggih menika dados paseksen nalika semanten jenengan nika dialap lara dening para dewa. Lah wengi iki kudu ning aku nampa kanugrahan. Aku bakal golek kanugrahaning dewa nging sranane kanthi dalan aku pingin palakrama daramu kepingin sirap nak apa mo rabi lho yen wis ketok gedhe mo ya suwi wancine ya putri punti ingkang sampun dados kandhelaning ati ora ana liya kejaba mung pertapan yaiku Cemara Sewu putraning sang iku Begawan Jaeng Sabda ingkang nestan Endang Rara Jaeng Resmi. Apa? Ayo padha ngrantu iki dina rupaning kabar kang tak krungu. Jaeng Resmi nyuwun bebana kang denaraning mustika werkasaning bumi. Apa? Iki manggon ana bumi sapnem.
ana ngresani Sang Anon yaiku Sang Anon Garaja kaya mengkono ngresaning Betari Pertiwi. Lah sinten ingkang saged minggah wonten ing nggih menika tindak wonten ing Sabantala Rama Satara. Monggo reka dayane sapa maneh yen dudu Kakang Antarja. Margake tulungan aku dulurmu Kakang. Yayi ing sanggeni Kakang lunggongan. Wah semangat nggih. Sugih guyu sugih tangis semar sugih sak sembarange kate kepreset kan ya yo nak iya kuwi sanggene ana wigati apa nimbalipun Kakang Yai nganti gragapan anggonku madhep ning ngersaning Yayi Bambang Winsanggen Kakang Gusti Tiwanci rika kudu nulungi marang adimu. Pisan niki wae. Tulungan aku kan. Aku bakal palakrama kelawan putraning kuiku Begawan Jayeng Sabda ingkang nestan Jayeng resmi. Sliramu bakal palakrama ya. Iya, Kakang. Lah banjur sing kok karepake calon garwaku njaluk bebono sing diaraning mustika werksakaning bumi. Rika ngerti dhewe. Iki manggon ning Sabantala yang bumi Satnem ana ngersaning Kanjeng Betari Pertiwi. Sapa Kakang putra Pandhawa sing bakal bisa ambles bumi yen dudu rika. Mula aja nganti kabotan dina iki golek ana lan boyongen kanggo sarana anggonku bakal nglakoni sambut silane akrama Kakang. Yen kaya mengono Yai. Ora nganti seprapat jam pun Kakang janji bakal bisa tak aturno ning ngersamu. Sing ati-ati ya Kakang. Nggih, matur nuwun. Dirantu kok. Monggo teh.
banyu mili sarwa kandhet ngiling ana aratuning ayu Astungkara iki ora panggling anakku nggih Rantareja. Wonten dawuh Kanjeng Bathari. Kula aturaken sungkem abati konjuk mawantu sandha pepodo. Paduka Kanjeng Bathari Pertiwi. Apa iki nak kok ngaren janur ngono? Kamuning sat bantala ing bumi sat. Ana wigati apa ya ngger kula enggal gage matur. Wih. Wale-wale napa kula menika kautus dening adi kula pun Bambang Wingsanggen. Wangke badhe nglampahi sambut silaning akrami. Nanging eling lakon pinen nganten nyuwun bebana ingkang winastan. Mustika werkasaning bumi mekaten duh. Kanjeng Bathari pramila kula ngertos menawi bab menika wonten ing Sabantala. Pun pangos paduka Kanjeng Bathari mekaten kula suwun ngampil bab menika kangge sarana yayi Wingsangeni nglampahi palakrama mekaten yen kaya mengkono ya nggih kanggo kabecikan ora kangge tampanan iki kanggo sarana besok yen tos kelakon dumadi palakrama gage balekno ning ngersanipun kaya mengkono nggih matur nuwun. Pundutan percaya Klonyen pamit Kanjeng Bathari ati-ati yun Surya monjok madangi jagat wus wancining bangun praja Setejo napa ya nggih. Satripun kula ngaturaken sungkem konjuk ngarsaning Kanjeng Ibu Bathari. Wis tak tampa. Setejo wigati apa madhep ning ngarsanipun. Pindah kula nyun. Nggih menika ngaturaken sungkem mangka kalih jangkep kula badhe ngampil mustika werkasaning bumi. Kanggo apa yun? Kangge sarana anggen kula badhe palakrama malih. Sabab Yai Hagnyanawati menika mboten purun leladi tumraping kula. Kados patraipun jalma limrah nanging mrene putra menika kelampahan palakrama kalian putri pertapan Yai Hagnyanawati badhe purun leladi. Mekaten Ibu. Pramila kula ngertos menika ageman panjenengan. Awarat menapa kangge ingkang putra piyambak. Aduh, Nger katiwasak. Tekamu rada randhat tekamu si gedhisikan marang Antareja. Mustika reksasaning bumi ki mau diboyongi Raden Antareja kanggo Wingsangeni. Pripun gawene? Turun nyon Antareja. Jaluk
Anggarja balekno iku hak milikku. Junung ing rat Destya maluncana. Oh yes. Kakang Mbok Banowati wilujeng rawuh panjenengan. Ya Permati. Alis sing rubeda yayi kaya apa? Lho nggih. Angsal pangestu panjenengan. Bakal menyang ndi yayi? Kula badhe ater ulem-ulem undangan. Lho. Bakal duwe gawe mboten. Kula badhe krama malih Kakang Mbok. Liramu bakal krama maneh. Kantuk putri ngendi yayi? Mboten wonten malih putraning Sang Begawan Jaeng Sabda ingkang winastan pun Jaeng resmi mekat. Aja ya yayi. Iku gadanganing putra kula Lesmana Wandra Kumara tununganipun Kakang ya dipun Kakang wis kadung sanggup. Ana ngersaning parakamu Prabu Duryudana. Wurung nuanggun duwe kekarepan. Mila saged kula sampun gembleng tekad kula. Aja. Yen to sliramu bisa manane apa kang dadi panyuwunku Nyai Aja Katri. Pun Kakang kang bisa dadi gantine. Pun Kakang kang bisa dadi ijol Nyai. Apa penjalukmu bakal tak pinangkani kaya mengkono Janaka waton. Liramu bisa paring pitulungan marang pun Kakang yen mekaten. Nggih menika kala kramaning anak kula Lesmana Wandra Kumara kula ingkang tanggel jawab Kakang. Syukur Nyai kangge matur nuwun. Kabar yen to iki Sang Jaeng resmi nyuwun bebono mustikan werkasaning bumi kaya apa monggo dipun upati menika kagunganing Bathari Pertiwi kula ingkang badhe nyuwun Kakang ayo tak derekno Yayi kumpul lebdo anggon duweni rajuning rat senenganing mertapa brata dari Jawa sudahnya
napa wonten iki, Pak? Antarja, iya. Sliramu iki mboyongi apa menika? Cupu mustika wrek kasaning bumi. Kangge sarana putra paduka pun Bambang Wisanggeni badhe nglampahi sambut silane akrami mekaten. Yen kaya mengkono cupu iki tak gawane. Yen pancen kok gadangake kanggo Wisanggeni. Ora ana liya kang maleni anakku Wisanggeni jaba wong tuane lanang kaya ngaku. Antarja matur nuwun yen to pansliramu bisa ngupati sarana iki kanggo Wisanggeni. Mekaten Kanjeng Paman. Iya, para gage gorene tak gawane kanggo sarana Wisanggeni. Monggo Paman. Iya, matur nuwun, Ger. Iwasan nih kalau. Reka wis oleh gawe antuk gawe cupu mustikaning bumi wis kok gem kok paringno Kanjeng Rama kaya apa? Wisanggeni. Paman Janaka memang kandha yen to iku pancen kanggo sliramu. Rika dibujuki. Kanjeng Rama Janaka iku mbelani Ngastina. Iki bakal dilarapno ning ngersaning Kanjeng Banawati. Yen pancen kelakon gagal anggonku. Palakrama lak kaya apa, Gong? Wah, ya, Pre. Gak sida, wah. Iki kadung bon-bonan akeh jare. Rika iki lapo? Lah banjur kaya apa? Rika ora salah. Tak reka dayane. Aja kuwatir pisan gini. Ngriku Bambang Wisanggeni ngeningno ciptaning ngrapal aji panggendam cupu mustika rekasane bumi kang sameng kagem dening Sang Janaka sakoloncat kumbul ngawiyat tinampa dening Bambang Wisanggeni. Wirangan iki karo. Aku ngaturna sungkem ngersaning Kanjeng Rama Harjuna. Ya wis tak tampa. Arep menyang ndi Rama? Arep ngrabekno aku. Gong, suarane apa? Anu Wahyu Mudun.
Durung. Ora sliramu pun bapa dhewe sing bakal palakrama. Oh, rika bakal rabi maneh. Jarene njaluk bebono werkasaning bumi. Iya, nggih. Wis tak regemo ning Kancing Gelung. Sing aku kepengin ngerti rupane kaya apa. Ana ndi, Man? Ilang. Kok gak sampean gadekno. Ora ana, nggih. Mula-mula niku iku ngalau karo sing enom ta. Aja ndrangus ngono. Iki ya adalah tak jaluk kuwi. Oh, itu ngerebutan. Royok. Kurang ajar. Anak kurang ajar. Gawe njaluk lakon buri karine enak. Slamet, gampang golek sandang pangan. Oh, nggih nggih. Kula tak gawekno kaya ngene. Niki dibujung kalian Ndara kula Janaka. Tak keplekne bumi ora mbles aja takon sanggenira. Ayo terusno. Sanggeni kok wewirang kaya mengkene wis rasakno kono riko ambles sak dodo ora bisa obah koko Prabu Kresna kula nyuwun Kakang Bratasena yanyi mola dalah gangsir oh nyek pitulungan kok Prabu lah kok kaya mangkene dadimu Janaka wah ana apa ambles sak dodo kula kenging wel incak krana anggen kula kepingin mula kramakaken anak kula wingi sanggeni ngantos ngaten aja mbujuk sing arep kok rabekno iki wingi sanggeni apa sliramu dhewe kok gak maren kon bojomu wis pirang-pirang mbok ngalah karo anakmu yen sliramu ngomong bujuk ora bakal bisa tak paringi tombo lho
ora bakal tumomo yen pancen sliramu ngomong apa anane bisa tak warasno. Inggih Koko Prabu. Awit saking panangising Kakang Mbok Banowati ngantos kula dados ngaten. Wah, waras wiris sadaro Yai. Eling, Dik. Ayo. Koko Prabu. Matur gunging panuwun Kakang. Ngertenono iki dudu saweneh wanita sing bakal digayuh. Ning iki kanugrahan. Manjalma dadi manungsa, Yai. Malah mandarayuh padha dijaga kahyuananing Siwisanggeni bakal nampa kanugrahan. Iki kanugrahan wahyu kanggo Wisanggeni, Dik. Monggo Kakang. Bratasena jagon. jamak banyu milih sarwa ganda rupane yen ora luput iki kaya Bambang Wisanggeni Kakang Semar. Ngene iki momongan kula, Gus. Aku Wisanggeni Sang Wiku. Nah, iki sing dijaluk putramu putri. Nang niku sampean aturaken ngersaning Sang nggih menika Diahayu Jayeng Resmi. Monggo menapa ingkang sampun badhe dumados monggo dipun paringaken ndara. Oh. Ing riku Sang Wisanggeni arsa nyeketi putraning Sang Jayeng Sabda ingkang winastan Endang Rara Jayeng Resmi cupu kencana werkasaning bumi ing riku denadgem dening putraning Sang Begawan Jayeng Sabda Wauta sejatining Jayeng Resmi ku dudu manungsa ing kanugrahan wahyu kang wis dipun andhapaking dening Sang Hyang Wenang lebur wigar cemlorot sejatining badar wahyu kamulyan manjing ning ragane Wisanggeni Sang Begawan Jayeng Sabda wigar Sang Hyang Tunggal. Aku manding ragamu Wisanggeni
mawi genan estu masidem ger Tita Pujangkara wing sanggeni wonten dawuh Kanjeng Eyang Kukulun ngertenono sejatining iki mau dudu wanudya lumrah ing iki kanugrahan wahyu kang wis manjing ana ing ragamu Bambang wing sanggeni Semar nggih Bapak Sanyang ngatur gunging kanuwun wahyu kamulyan ingkang sampun manjing wonten ing raganing momongan kula Yendara kula wing sanggeni mugi mufakati iya Semar mara gage baliya kumpul marang para Pandhawa wing sanggeni tentreming kahanan ngamarta nampa kanugrahan wahyu kamulyan ulun bali makayangan matur nuwun Kanjeng jabel basaku Kanjeng Pamanarku jaluk wahyu kamulyan dudu katamu katanganing wing sanggeni orang anyar mati aku
tiang wis jam setengah papat kurang 10 menit yang niki ajeng pripun kula kepingin nang anu ya yes nak aliramu anake ratu kok rada miring sini Gur ayo balik iki dudu gadangamu ngastina panggona wae bali Gur matur wong tuamu gelaring aspa wis Kyai Prabu Koko Prabu kawula laman ingkang sampun dumadi anak kula Wingsangeni ingkang sampun nampi kanugrahan wahyu kamulyan mugi dados ndayani kamulyaning putrane ingkang kagungan gawe dasaring bocah wis bisa meranani ngatine wong tuwa kados Wingsangeni menika inggih Koko Prabu Werkudara iya aku ya melu dadi paseksen kuning nggih nderek angestreni mekaten duh Kanjeng Koko Prabu Kakang Semar inggih kula ngaturaken gungging panuwun sanget-sanget nyuwun pangapunten. Mugi lereming kahanan wahyu kamulyan mulyane ingkang sampun katenggon wonten mriki. Monggo Gus, sami sesanti sekali merdeka, tetep merdeka. Araharja sami lamiya. Kiri laras ngatur puji syukur ngersane Kang Maha Kuwasa pagelaran tansah kalih sing rupeda tansah memuji Gusti Kang Maha Suci manunggal manunggal selaminya.
laras